Apa artine wajib niku? Wajib iku kudu ora kudu utawa ora gelem ora. Utawa ora iso ora. Dadi wajib. Gak kenek selagi kita sik kedunungan jasad gelem ora gelem kudu ora kudu ngerjakno salat. Sebab sampean wis ngupuri urip. Dadi nek gak gelem salat ya sampean bunuh diri bahasane niku, ya ta. Mergo apa? Wis jelas ning nggone hadis Kanjeng Nabi iku niku hadis sahih muttafaqun alaih diterangno awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok ana ning dina kiamat iku sing ditakokno dhisik iku salat. Fa ing saluhat sairu amalihi. Sapa sing apik salate monggo kabeh amal iku direken apik. Wa ing fasadat sairu amalihi monggo sapa sing elek salate bakal elek kabeh amale. Lah pertanyaane salat sing apik iku salat sing kepriye? Nah kan ngoten.